Ibarate saisi bumi nggo kowe sing tenang ojo kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal muntir bungahku nembus
Umume menungso ditakdirne pepasangan dijogo ojo nganti kelaran. Gusti nyiptakne ati ben iso ngrasani dicintai nyaman nyanding sliramu. Sayang isi opo Selawase yo mengkowe sing paling tak tresno ini opo tak coba tekan matiku mati emi opo mung kowe ra ono liya. Dedi Pak Mas Edi ngerti umumnya menungsa dek? umumnya berpasangan Pengen pasangannya mau karo sampai pengen dicintai ngono kuwi ta? sak lawase Mas ya Tak gawe nyaman kowe. Halo dek. Mas Edi Menungso ditakdirne pepasangan dijogo ojo nganti kelaran. Gusti nyiptakne ati ben iso ngrasani dicintai nyaman nyanding sliramu. Mas Edi sayang isi opo Selawase yo mung kowe kowe kani opo kowe sing paling tak tresno tak coba tekan matiku mati emi opo mung kowe ra ono liya. Adela Suwi-suwi audio
sing paling tak tresno. Tak joko tekan matiku. Ati demi apa? Mung kowe ra ono liya. Sayang isi apa? Selawase yo mung kowe. Kowe kani apa? Kowe sing paling tak tresno. Tresno ini apa? Tak joko tekan matiku. Mati demi apa? Mung kowe ra ono liya. Mung kowe ra ono liya. Aku pancen ora sempurna, gampang terluka, tapi yen wis bab setia, aku juara. Coba sawangan sithik wae perjuanganku. Bayangkan jika cerita kita ini bisa membuatmu bahagia. Adela. Boten enten tenagane, dawan pamiliyane, sing ketok penak uripe, kadang kepitak laran, nuntut dadi tangisan, ridho panguripan, bakal liwat tenang. Sing pengen koyo ngene, terlahir rasuke bondo, sadar aku kelan rupa. Terserah kowe sayang ro aku, ora aku ra meksa, tapi yen wis bahas tresno, sing jelas aku sing selalu ono. Aku pancen ora sempurna, gampang terluka, tapi yen wis bab setia, aku juara. Coba sawangan sithik wae perjuanganku. Bayangkan jika cerita kita ini bisa membuatmu bahagia. Adalah Sweet Audio, Dedek Dipa. Mas Fendi. Semangat berjuang, Mas. Semangat ya.
dadi wong kere, uripku serba susah satermo apa anane. Pengen cinta-cintaan ben padha karo liyane, tapi sadar diri aku rong iso piye-piye. Nyandeng kowe mbutuh kerakat, sedangkan aku iki wong melarat. Wis kalah rupa rasuke bondo, cintaku nekat pahitan gedene rasa. Aku pancen ora sempurna, gampang terluka, tapi yen wis bab setia aku juara. Coba sawangan siti wae perjuanganku. Bayangkan jika cerita kita ini bisa membuatmu bahagia. Goyang Mas Hendy. Adela. Goyang deh. Hey. Dedek Dipa. Kenapa wong kere selalu dicampakkan, mentauhid hatiku acur, rumah kau abaikan ketahuan kepikiran, selalu terbayang-bayang, meski disembelihkan ku coba mengusahakan. Seprono seprene ku berjuang, cintaku tak akan pernah lekang. Kowe tetep tak sanding, rasaku tak berbalik. Aku tiada tanding, ku pastikan happy ending. Aku pancen ora sempurna, gampang terluka, tapi yen wis bab setia aku juara. Coba sawangan siti wae perjuanganku. Bayangkan jika cerita kita ini bisa membuatmu bahagia. Aku pancen ora sempurna, gampang terluka, tapi yen wis bab setia aku juara. Coba sawangan siti wae perjuanganku. Bayangkan jika cerita kita ini bisa membuatmu bahagia. Ini bisa membuatmu bahagia. Adela. Aku wis sadar, aku nglarani. Aku wis sadar, dolanan ati. Wis bola-bali kowe nglarani, opo aku iki mikir golek ganti. Sing wingi yo wingi
kaya wingi matur suwun wis buka ati aku janji karo kowe tekaning mati rangkulan aku kekepan aku ora perlu ngapura kowe wis tak ngapurani mending saiki awak dhewe mlaku bareng nyawiji kaya wingi rukun ngene lah enak ya wis tak ngapurani sing penting aja dibaleni sing wingi ya wingi sing wis ya wis lah iya sing wis ya wis ngarep bahagiane tadi ya janji deh terus ini Adela sing wingi yo wingi kudu wong liya ning nguri wis muwatke ati ngapurane sayang ora tak baleni nglarani atimu sing suci ngapuranan aku wis gawe loro atimu ora bakal tak baleni lakuku sing kaya wingi matur suwun sing buka ati aku janji karo kowe tekaning mati
saben dino rasane ra karuan ngombe kopi legine rasane pahit tenan mangan mangut lele rasane kok padha tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku mbok ya sampun lenesu nesu kabeh iso rasa kudu nganggo cucu emanen paras ayu mundak betok karo atimu rungokno tembangan manisku duh sayang ngapunten saestu yen keresaku nuruti apa karepku tapi ojo sumelan ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bukan aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun omongan janine saben dina Adela cintaku mbok yo sampun lenesu nesu kabeh iso rasa kudu nganggo cucu emanen paras ayu mundak betok karo atimu rungokno tembangan manisku duh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepku tapi ojo sumelan ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bukan aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun omongan janine saben dina sabar sayangku Adela cintaku mbok yo sampun lenesu nesu kabeh
Cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak terima sing gawe tambah lara wong tuwa ana kaya
siksa